Dulur isih padha ngopo iki? Iki lho Rut, cerita-cerita perkara virus anyar sing lagi rame. Lah iya to Rut, aku kok khawatir karo virus anyar sing jenenge HMPV. Loh lah ya, krungu-krungu Bude Sari kok kena virus iku to. Yo, aku kok samar to karo lingkungane awak dhewe kepapar virus iku. Wis ta ora sing penting awak dhewe jaga kebersihan lingkungan lan kesehatan awak dhewe. Nah, sing diomongne Didik enek penere iku. Engko sanono bali kaya 5 tahun kepungkur. Alah ora bakal wong virus biasa. Lur dulur-dulur, HMPV utawa metapneumovirus yaiku sejenis virus sing nimbulne gejala meh padha karo flu biasa. Biasane nular lewat hawa teka wong sing lara menyang wong liya. 5 tips nggawe ngedoi virus HMPV. 1. Nganggo masker waktu metu teko omah. 2. Ngumbah tangan sing tenanan. 3. Nerapke physical distancing. 4. Jaga imun awak. 5. Ngedoi keramaian. Aduh piyong cah. Wabahe kok anyar maneh. Lan dlalah, opo iku? HMPV. Sing ngati-ngati yo cah-cah. Iklan layanan masyarakat kaaturakeun dening SMAN Setunggal Gondang Tulungagung. Nyebarake kesehatan, nyebar kebahagiaan, masa depan sing luwih sehat, siji SM ing wektu, seneng ati, seneng urip, tresno marang awakmu.